utawi infak sedekah iku diparingake maring wong-wong sing padha fakir. Alladzina yawa'ake uhsiru kang ditahan usahane sapa alladzina fi sabilillah karena berjuang bina agamanipun Allah. La yastati'una kang ora mampu sapa alladzina, tidak punya kesempatan, tidak punya waktu, dorban ing usaha golek pangan fil ardi ing dalam bumi. Aidalikal infak tegese utai mengkono infak sedekah al mahzuzu kang dianjurake pale al ikulil fuqara'i dikake maring wong-wong sing fakir sing ora patek duwe dhuwit alladzina ya'ake ha basu kang padha nahan sapa alladzina anfusahum ing awake alladzina wa waqafu halan padha makafake mawakafkan sapa alladzina ing awak di awake alladzina alal jihadi kanggo berjuang bina agamanipun Allah li anal jihad kerasa temene berjuang bila agamane Allah atau perang iku kana ono apa jihad iku wajiban wajib fidzalika zaman dalam mengkono-mengkono mongso pada waktu itu dunia Kanjeng Nabi. Jadi ini bicara tentang sedekah, bicara tentang infak, bicara tentang bantuan dana. Layaknya sebaiknya kepada siapa dana yang kita bantukan itu kita salurkan. Jadi kita salurkan kemana? Kepada siapa? Sing paling apik nek pengen bantu. Alihi lil fuqara. Kita salurkan kepada orang-orang fakir, wong-wong sing ora patek duit. Tapi fakir-fakir mau ora anggar fakir, alladzina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardh, yaitu orang-orang yang tertahan dirinya, tertahan usahanya karena alias tidak bisa gerak bebas. Orang yang tidak bisa gerak bebas, bergeraknya terbatasi sebab dia ngebeti memperjuangkan agamanya Allah. Sehingga la yastati'una darban fil ardh, dia tidak punya waktu, tidak punya kesempatan untuk berdagang, untuk bekerja ke sana kemari. Niku wong sing paling berhak untuk nawa kita infaki, kita sedekah. Niki jadi maknane ana wong sing ketukul bela agamanipun Gusti Allah. Nah niku dibantu. Nah niki al-ibrah bi umumin la bi khususis sabab. Jadi bisa kita ambil pelajaran kullu man muttasifan fi sifatihim nawa fasodaqatu yutarahu. Dene ngono setiap orang sing berjuang dalam agama niku yo
lebih baiknya kita salurkan bantuan-bantuan ke dia, ke beliau-beliau. Sopo poro kiai, poro santri. Jadi santri kiai ini kan geraknya tidak luasa, sing usil fisabilillah. Ketukul ngaji, sibuk ngaji, akhirnya rapat punya waktu untuk bekerja. Niku nek ono santri sing kaya ngono, nek ono wong sing ngaji kaya ngono, ketukul ngaji. Tapi kayak jenengan iki ya santri dah. Ya ngaji ya kerja. Jadi ya untuk duit. Nah ini yang kita prioritaskan, wong sregep ngaji, mbah mulang, mbah belajar, gitu, sampai tidak punya kesempatan untuk bekerja. Itu kita kasih tunjangan. Makanya program pemerintah itu dan saya ini tapi kurang mencukupi dana insentif kanggo guru dinia pondok pesantren. Tapi kok sithik, gitu. Cara dihitung itu malah bahwa mesti setuju bahwa lebih banyak dana tunjangan orang yang bergaji di bawah 5 juta. Ini kan janjane mboten ngoten. So kenyataannya santri niku anggae tetep nopo mboten kan kerja nek jeng pondok ning omah kadang ora kerja. Niki harus diperhatikan. Dikasih tunjangan. Aidan kal-infaq al-mahsus alaihi lil fuqara alladziina habasu anfusahum wa qafuhu 'ala al-jihad. Artinya sedekah infak yang dianjurkan oleh agama itu sebaiknya diberikan kepada orang-orang fakir, yakni orang-orang yang menahan dirinya agar tidak keluyuran rono rene, orang rono rene sehingga siap pakai ketika diperlukan untuk berjuang, siap pakai ketika diperlukan untuk mengajar, siap pakai ketika diperlukan untuk berdakwah, siap pakai ketika diperlukan untuk ngaji. Waqafuha 'ala jihad, dan dia memang mewakafkan dirinya untuk berjuang. Maknanya segala jiwa ragane niku disiapkan untuk keperluan perjuangan agama. Nek ana wong sing ngene iki ya sudah, bantuan tunjangan ekonomi ini. Li anna jihada kana wajiban fi dzalika zaman, karena pada waktu itu jihad perang niku wajib hukumnya bagi siapa saja. Niku jihad secara khusus, perang lawan kafir. Secara umum jihad niku perjuangan mula kullu man muttasifan bi awsa bi sifatihi. Jadi secara umum segala bentuk murid-murid agamanya Allah niku nggih diarani jihad. Kula jenengan ngaji ngene iki nggih diarani apa jihad ya. Nazala temurun apa hadhihi ayatu iki kina ayat lil fuqara'il ladina usiru sateruse fi haqqi fuqara'il muhajirin ing dalam hake wong-wong fakire wong kang padha hijrah saka Mekah nuju Madinah min Quraisy, nyatane saking Bani Quraisy. Wa kanu lan ono sapa fuqara al muhajirin iku nawa arba'i mi'atin, sepadane to kira-kira ana wong 400. Wa hum hale utawi fuqara iku ashabus sufa, wong sing bertempat tinggal ana ing serambi pinggire masjid. Nah, di masjid kiwa tengene ana atape, di kamar, di ruangan, terus gawe turu. Lam yakun kang ora ana iku lahum kedue ashabus sufa apa maskanul umah, mereka tidak punya rumah. Is tempat tinggalane serambi masjid kono, turune mangane sak pituruti. Wala asyiru lan ora ana sanak kerabat bil Madinati indalem. Wala asyiru lan ora ana sanak kerabat bil Madinati ora ing dalem
negara Madinah. Di Madinah tempat mereka berhijrah tidak punya sanak kerabat. Wa kanu lan ana sapa fuqara muhajirin iku mulazimina wong kang netepi al masjid ing masjid. Ya wis anane nang masjid kuno ae. Wa yata'allamuna padha belajar sapa fuqara muhajirin al-Qur'ana ing Qur'an. Wa yasumuna lan padha poso sapa fuqara muhajirin. Wa yakhrujuna padha metu sapa fuqara fi kulli ghazwatin ing dalam saben-saben peperangan. Wala yastati'una lan orang mampu, orang punya kekuasaan kesempatan sapa fuqara safron ing lunga lunga kanggo nawa golek kerjaan lan dagang fil ardi ing dalam bumi. Di muka bumi ini. Di ayat lil fuqara dipunturnaken niki fokusnya menceritakan tentang wong-wong sing padha hijrah dari Bani Quraisy. Nah itu hijrah ngetutno Kanjeng Nabi pindah saking negara Mekah nuju negara Madinah. Nanti sampai hijrah niki sampai sekarang dipun anjuraken. Jadi ketika di satu daerah kita tidak bisa memperjuangkan agama, orang iso murid-murid agama dimusuhi dipiye kok ora kuat. Nah, dan di satu tempat lain kita lebih memungkinkan untuk bisa berjuang. Nah, maka kita pindah ke tempat itu tadi. Nah, wong-wong muhajir pada waktu itu kira-kira akeh ana 400 sing dipimpin sahabat Abu Hurairah. Nah, 400 wong iku mau dikenal dengan Ashabus Suffah. Ini cikal bakale santri. Ya. Jadi cikal bakale santri ke Ashabus Suffah niki. Ashabus Suffah niku maknane wong sing mangan turu ning serambi masjid di emperan sebelah masjid. Jadi lam yakun lahu maskan wala asyru bil Madinah, mereka tidak punya rumah. Ya wis turun ning serambi masjid kuno dan tidak punya sanak kadang. Akhirnya wakan mulazimna bil masjid, pokoknya ya wis anane nang masjid dan ning masjid ning kono ora turu, tapi ya ta'allamuna al-Qur'an, belajar Qur'an. Piye carane maca Qur'an, piye carane memahami Qur'an, dipelajari. Ketika ayat iki kepahamane piye, ayat iki carane maca piye, dipelajari. Tur wa yasuna nek awan do poso. Nah iki jadi sampeyan yo dadi santri kudune ya ngono. Saiki wis maca Quran, ya deres Quran. Ya napa? Mempelajari pengertiane atau tafsirane Quran. Nek kuat ya poso. Wa yakhrujuna fi kulli ghazwah. Dalam setiap terjadi peperangan mereka santri-santri di waktu zaman Kanjeng itu tidak mau ketinggalan. Setiap orang peperangan melu. Akhirnya karena hidupnya niku mbongteng masjid niku mawon terus sibuk belajar Quran, baik bacaannya ataupun pemahamannya, sibuk dengan puasa, sibuk dengan peperangan ya. Akhirnya la yastati'una safran fil ardh, tidak punya kesempatan untuk keluar mencari pekerjaan, keluar berdagang. Dihabis waktunya untuk belajar Quran, puasa dan perang. Nah, secara otomatis karena tidak punya waktu kesempatan bekerja, akhirnya ekonomi minus, gitu. Nah, wong sing kaya ngene iki, sapa wonge sing duweni turahan bondo kok pengen sedekah infak, ya wis disalurkan ke situ.
Ya, mulai kadang-kadang sekarang ini banyak donatur-donatur lari ke pesantren, donatur lari ke yatim piatu, ke yayasan du'afa. Nah, ini memang dalam rangka janjane cara ayate ngamakno lil fuqara alladina siru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardh. Saiki wong-wong sugih niku ya alhamdulillah akeh sing kebuka menyalurkan sedekah ning pondok, ning yayasan yatim piatu, du'afa ning kiai-kiai ning majelis taklim. Summa adamul istiqaati mongko nuli ora anane kuwasa mampu diseri maring lunga kanggo kerja. Nah, kenapa mereka para santri-santri ning Nabi sing akeh ana 400 wong iku mau kok tidak mampu untuk keluar guna bekerja, guna berdagang? Sebab imma alasannya imma istighfarihim. Satu alasannya ono karane krana sibuke fuqara atau ashabus sufah bisolahidin klan bagusi agama. Wa bi amril jihad lan urusan jihad. Fadzalika mongko utai mongko istighfarihim bisolahidin iku yamna'uhum nyegapa dari fuqara minal istighfari sang sibuk bil kasbi kelan nyambut gawe wa tijaratinan dagang. Jadi sampai tidak punya kesempatan untuk bekerja keluar melamar kerjaan, ranti waktu boleh kerjaan, ranti waktu dagang, ranti waktu kerja ranti waktu, sebab memang listigholihim bisolahidin. Hidupnya itu sibuk untuk memperbaiki agama, sibuk ngaji ini. Awan ngaji, esok ngaji, sore ngaji, bengi ngaji. Selama waktu kanggo kerja. Akhirnya ekonomi kurang. Wabi amril jihad, sibuk dengan perkara jihad. Dakwah rono kono perlu bantuan. Tenaga pendidik, perlu bantuan tenaga perang karena dijajah, karena ada kerusuhan dan seterusnya. Fadzalika yamna'uhum minal istighfar bil kasbi wat tijarah, karena kesibukannya untuk memperdalam agama, kesibukannya untuk perang, sehingga tidak punya waktu untuk bekerja dan berdagang. Jadi maknanya ini alasan pertama yang menyebabkan para orang-orang fakir, santri-santri rapatnya duit minggu ketumpul memperdalam agama dan berjuang dakwah sana sini cara saya ini. Wa imma li khafihim, alasan yang kedua ono kalane krana wedine fuqara minal ada saking musuh. Kama kaya keterangan kalau kang ngendikakno ing mas sapa Qatadah wa ibnu Zaid li anal kufar karena satune wong kafir iku yakun ana sapa kafir iku mustami'ina padha kumpul sapa kafir haulal Madinah ing dalem kiwa tengene kota Madinah. Wa kanu lan ana sapa kufar iku mata wajadu dalam semangsane nemu sapa kufar ing fuqara kota lagu mongko mateni sapa kufar ing fuqara. Fadzalika mongko utai mongko nemu khaufuhum iku yamna'uhum nyegah apa ing kufar ing fuqara minas safari saing mau kerja lan dagang. Alasan yang kedua yang menyebabkan para santri Nabi kekurangan ekonomi, kekurangan duit harta, sehingga perlu tunjangan, perlu bantuan, niku mergo takut terhadap musuh. Sebab pada waktu itu kota Madinah niku dikepung musuh. Jadi ora iso berdagang,
ora iso kerja metu. Cara saiki diimbar gue. Terus sekarang diimbar. Ya wis suwe-suwe kan kentekan pangan. Suwe-suwe kentekan duit. Karena tidak ada impor ekspor, belum memadai. Ngoten niku. Terus wa kanu mata wajaduhum qataluhum. Kapan wong kafir sing mengepung kota Madinah iku mau kok weruh para santri iku mau langsung dipateni. Akhirnya kamu dimetu. Engko nek tewas dipateni. Fadzalika yamna'hum minas safar, karena ketakutan dibunuh musuh yang selalu mengepung kota Madinah akhirnya tidak bisa keluar dari kota Madinah untuk bekerja ataupun berdagang, sehingga lama-lama ekonomi kurang, lama-lama kentekan duit, kentekan bekal makanan pokok. Nah, hari sing sugih-sugih ayo domba turuno. Ya saya sampeyan nek pondok iki barang ning pondok suwe-suwe kan iso kentekan duit itu. Hari perlu bantuan, perlu kiriman, itu kirim. Sing ngirimi rane ya wis diutangi kancane sak piturute. Wa imma limaradihim, alasan yang ketiga yang menyebabkan orang-orang ashabus sufa itu tadi kekurangan harta karena lorone fuqara atau ashabus sufa. Bil juruhi klan piro-piro tatu kama kaya keterangan kalau kana dikanahu ima sapa Sa'id bin Musayyab karena sakit penuh dengan luka karena ikut perang dulu luka-luka akhirnya orang iso metu kerja, orang iso metu dagang lama kelamaan kekurangan pangan, kekurangan duitnya. Sing suge-suge yuk salurno bantuanmu ke mereka. Wa imma wali azim lan karono apese fuqara ashabus sufa li faqrihim karono fakir ashabus sufa tu fuqara kama kaya keterangan kalau kan ketika lahu ilma sapa Ibnu Abbas wa dzalika utamna azihim li faqrihim iku yamna'uhum nyegah apa azhum ing fuqara minas safari saengo golek kerjaan lan lunga kerja lan apa dagang. Nah niki sing kadang dialami oleh kita sekarang. Nopo ekonomi kita kok ndak munda, nopo ekonomi kita kadang-kadang kan diazhim li faqrihim. Karena apes sebab bagaimana tidak punya modal. Jadi orang di modal. Lah, orang di modal akhirnya orang iso metu ora di duit, akeh metu wong. Gampange kula sampeyan arep golek kerjaan ning ngarep. Niku butuh bensin, sementara sing tuku bensin ora ono. Ya wis saya wis sedene. Utawa dagang ning ngarep. Dagang butuh modal untuk membeli bahan dagangan, sementara sing tuku bahan dagangan ora ono. Ya wis buntu kabeh, akhirnya mendekam. Ya ora iso kerjaan, ya ora iso dodolan sebab tidak ada modal. Lah niki perlu bantuan. Jadi kita niku harus kayak kok nganggur, kayak kok ning omah, kayak kok ora kerja dan apa kok ora beraktivitas. Niku jangan dicela dulu. Boleh jadi tidak karena pemalas, tapi li azhim li faqrihim. Boleh jadi karena tidak punya modal. Tak takoni, saya kira tak modali piye, tak bantu piye, siap lah boten atau iki tak modali. Ya tapi boleh wong sing sadar ngeten iki kan angel itu. Fahasa mongko nuli dorong sapa Allah Gusti Allah alaihi mengatasi keibantuan fuqara an-nasain manusia. Oleh sebab itu akhirnya Gusti Allah memberikan dorongan kepada manusia sing punya turahan bondo untuk membantu mereka
supaya bisa bertahan hidup, supaya bisa berusaha nek sing ora ndek modal supaya nek iso dagang, supaya iso kerja dan seterusnya. Fakana mongko ana sapa man wong kuwi ndang ana ing sanding manfaat rutai turan bondo atau mongko menehake sapa man ing fadl bi ing fuqara bi kelawan turahane bondone ida amsala kali sore-sore sapa man. Sehingga karena ada dorongan dari Allah agar yang kaya memperhatikan yang miskin untuk diberi bantuan. Laki-laki sing dibantu itu orang maha pengangguran. Nek cara niki kan pengangguran sing belum punya modal, sing apa meneh karena lara karena total wis usaha. Nah sekarang yang dibantu niku malah UKM. Laki-laki yang sudah punya usaha meskipun menengah. Nah, akhirnya yang kaya makin kaya, yang miskin tetap semakin miskin. Jajane ya sing perlu modal, sing perlu bantuan iki ya sing belum bisa bergerak. Repot. Nah, iki sing modal malah paling orang menengah. Malah bos-bos gede semakin disediani modal bank sedemikian besarnya. Nanti nek pengusaha niku tambah gede, niku bank leh nyediakno modal bantuan pemerintah bareng kuwi tambah gede. Sing ora duwe dibantu sesasi 100 200 wis senenge ra ruangan itu wis repot. Nah iki yo piye? Jadi tidak sesuai dengan ayat niki janjane. Yahsabuhumul jahilu ahniya aminat ta'affufi ta'rifuhum bisimahum. Yahsabuhum kang nyono ing alladina atau fuqara sopal jahilu wong sing ora ngerti kahanane fuqara. Kahanan sebenarnya fuqara ahniya aing wong kang sugih. Minat ta'affufi krana oleh jaga fuqara saking jaluk-jaluk. Artinya orang gelem meminta proposal, tidak gelem meminta bantuan, orang gelem ngeluh jaluk bantuan. Ayatun nuhun tegese nyono ing alladzina fakir sapa man wong lam yahtabirkan ora gelem nyidiki sapa man amrahum ing perkarane alladzina ahliya ing wong kang padha sugih lidharim karena oleh martilake atau ngitakake alladzina atajam mula ing berpenampilan bagus. Untuk sekarang tampil nijis ya. Wah tampilan nijis ya kayak kan sahiman tampilan nijis ora nyongko jebule ra duwe ndelok tampilane kan kayak dompete kan andel. Iku asabu sufatan santri tenanan kudu ngono. Tajamul Pak sini tis kalau ambil ini tis jeblen duwite ya nicis sisa. Dompetnya nicis berarti ra andel itu. Nah itu ashabu sufah santri tulen. Wa tarkihi lan tinggane alladzina al mas'alata ing jaluk-jaluk. Nah niki. Jadi ashabu sufah niku masyaallah santri tulen. Awit zamane Kanjeng Nabi. Niki yang harus kita tiru. Beliau niku berhak untuk mendapatkan prioritas bantuan infak sedekah. Tapi dalam kondisi semacam itu, dalam kondisi kekurangan ekonomi, ya sabuhumul jahilu anya ta'affuf. Beliau itu disangka wong sugih. Wong sing orang ngerti sebenarnya keadaan sebenarnya itu nyongko dhek iku sugih. Pak Hoir nggih wong sing ora ngerti Pak Hoir disangka sugih. Tapi tampilane nicis niku. Bundane ceketer. Sugih. Metu. Ya, ora nyongko. Ya sabun aja hidup ahniya aminat ta'afuf. Jadi niki santri harus niru ngeten iki santri itu.
Meskipun orang di duit, tapi ojo ketok-ketok, diketok-ketok. Ngono lho Rik, pasti ngono ya. Meskipun orang di duit ojo diketok-ketok, nek ora duwe duit sebab kok ketok-ketok ora belum tentu dibantu malah dienyek. Sebab sedikit sekali orang yang punya kesadaran pemahaman nek bantuan itu justru diberikan kepada para santri saiki. Yang paling berhak lil fuqara alladziina usiru fi sabilillah, santri kiai saiki. Iki awal zaman sing ngoten. Santri ngaji Nabi. Nah, kenapa kok disangka sugih? Kan sugih tenan ya. Sampeyan tahu ora tahu ngangklok. Ora tahu. Ndene kok Pak Khairul ora tahu. Apa harus tuku bensin kok? Ora tahu. Dua meskipun janjane keping rokok, tapi orang dia rokok iso nang laga-laga ora doyan rokok. Lho, aja diketok-ketok greges. Malah lintingan, malah terkesan dilintingi. Ojo nih. Ojo. Santri ojo terkesan. Sampeyan wis tahu kok. Terkesan dijikui ojo. Orang titik betul. Jadi minat taaf. Sehingga orang lain yang tidak tahu sebenarnya kita naik nganggur orang duit itu ora kepikiran nawain duit orang duit mereka berpikir mereka nyawang bahwa kita tetap berduit gitu. Itu sifatnya santri. Ya tuduh man lam yahtabi amrahu anya di hari ada cabul buat tertib almas. Artinya orang-orang yang tidak tahu persis kehidupan santri sing ternyata lagi duit niku tetap berpikir berprasangka nek santri iku mau tetap berduit sebab napa at-tajamul wa tarkihin al-mas'alah penampilannya tetap necis gitu sarunge necis patise necis undane ya necis dan necis berarti rata kata kemana ini. Terus jujur orang tahu ngapa orang tahu jangan orang tahu jalur orang tahu ngapa kayak pakaiannya kayak apik men. Wah duitnya berarti meskipun nganggaran nganggur berarti duitnya akeh. Oh jadi kita nak orang duit. Ta'rifuhum bisimahum Tarifu kang ngerti sapa sira Muhammad lan wong-wong sing ditopi didhawuhi gum ing fuqara ayyuhal mukhatab wong sing didhawuhi bisimahum kelan tetengere fuqara bi alamati tegese kelan tanda-tanda fuqara minal haibati nyatane saking sifat wibawa wa qalan napa terjadi apa sih mahum minal hibah fi qulubil khalqi ing dalam atine pira-pira makhluk wa iftaril khusyu'i lan pira-pira rapete khusyuk fi sholati dan sholat fa kullu man maqauti saben-saben wong ra'ahum kan weruh sapa man ing adadina tawadhu'a mongko sungkan ngerti sungkan ya sungkan lan segan tawadhu rendah diri maknane napa sungkan dan segan jadi rawani cenelekan rawani gojloki rawani lahum maring annadina. Nah, tapi ini kan ta'rifuhu bisimah. Santri tolen itu meskipun rada duit bagi orang yang tidak tahu persis maka orang tersebut akan berpikir delok nek santri itu duite akeh meskipun janjane ora duit. Ning ta'rifuhu bisimah bagi wong sing waskita bagi wong yang tahu akan tanda-tandanya bagi wong yang peka ta'rifuhu bisimah niku ngerti nek wong kurang duit gayane tok wis sing necis wong ora kang soiman misalnya nek wong wah berpikir kang soiman iku bayarannya 5 juta sasi gitu nek aku kan ta'rifuhu bisimah termasuk wong sing iso ngerti maca tanda-tanda kang soiman nak bayarannya paling banter ya 1,5 juta. Nah lho
Jadi wah, tapi rata kanjak-kanjak gini. Nah, ini ta'rifu bisi mau. Sebab apa? Kok sampai kita tahu bahwasanya orang tersebut itu janjane rambi duit, orang duwe harta, tapi kelihatan berharta berduit bagi dipandang orang banyak, karena sementara bagi kita sedikit orang ini untuk ngerti, oh nah itu untuk orang duit mergo tanda-tanda ini loro, siji haibah. Jadi kita wibawa itu maknanya ono apa kepethuk weruh iku ono gene. Bahwa kafi kulo bila khalqi awake dhewe kepethuke mager. Napa? Sebab wong iku iso njaga cara saiki napa? Apa jenenge ya? Jaga wibawa apa jenenge basane? Murah bahasa Arabnya. Jaib ya. Jaib. Wah yo ono to. Jiwi loro ifan khusyuk, pengaruhnya khusyuk dalam sholat itu membekas dalam hidupnya. Wong nek sholat kan gaya sholat khusyuk niku anteng jaba jero, sehingga iki terbawa dalam kehidupan. Maknane akhirnya uripe niku ora berantakan, uripe tetap tenang. Ya. Meskipun nanti duit tetap kelihatan tenang. Itu pengaruh khusyuk sholat. Nah, kalau sudah demikian, akhirnya kuluman ra'ahum tawadu'alahum, setiap orang yang melihatnya berpapasan kepadanya sungkan. Karena apa? Berpikir nek wong kuwi duwe sementara wong akeh wong ku sungkan karo wong sing duwe duwe. Jadi mula santri kudune iso berpenampilan iki. Masih ora duwe tapi aja nganti dingerteni wong akeh nek ora duwe duit. Ayate ndi? Nah niki ayate lil fuqara illa ayate pase ning mriki. No, yahsabuhumul jahilu ahniya aminat ta'afuf. Ya, niki dicekeli. Ya, nek ora duit aja diketoke toke. Lawan pacar yo aja diketoke tambah di sini-sini. Apa harus semua terlalu itu pahalnya terlalu itu malah kode-kode orang di pacaran tambah remuk nyumbang urung di pacaran remuk. Oh jangan wong di ngomong iya kecuali nanti gini beti golek-golek gini menawa lah. Sebab wong kayak sampean duit orang duit sampean ngangkok karo anggar wong ini kan belum tentu mereka membantu malah iso ngece. Sampai ngaloh urung di pacar belum tentu memikirkan malah dikapokkan apoke ora payu lah kan sakit di utak kan. Allah ya. Jadi ini ya sabumul jahilu ahniya minat ta'afuf kudu iso ngumpetake napa kahanane awake dhewe sing janjane ora kepenak kanan yang tidak kepenak pada diri kita niku kita sembunyikan. Ta'rifu bisimahum sehingga hanya orang-orang tertentu yang mengetahui keadaan kita, keadaan kita yang sebenarnya. Ruya diriwayatake apa anam sak temene alladzina iku kan ana sapa alladzina iku yakuna padha tangi sapa alladzina alaira ing dalem wektu bengi tahajudi karena salat tahajud. Jadi santri tolen itu orang yang kita tahajud. Jadi siap belajar tenanan. Surah ayat yang dulu mau alladzina usiru fi sabilillah maknanya siap belajar tenanan, siap berjuang tenanan. Yastabuhul jahilu ahniya aminat ta'awuf maknanya napa siap berpenampilan oke meskipun janjane melempem itu berpenampilan oke. Terus napa? Niki mau ruwi annahu kan yaqumuna lailani tahajud. Wanita tangi bengi nglakoni salat tahajud. Nek pahalin janjane kan wis turu mrene janjane wis punya kesempatan tahajud. Tapi
bareng tani ngaji tur meneh menawa tembung milir milir jane punya kesempatan jadi nek bengi tahajud main bengi ku ibadah tenanan ndonga ngaji tahajud dan seterusnya wayah tabi dunalan padha golek kayu sapa alladzina binari dalam ta'awat li ta'affi krana jaga wae supaya ora jalu-jalu. Maknane kalau malam sifatnya santri kiai iku nek malam niku meh ibadah tenanan ngaji tenanan ndonga tenanan nek bengi nek awan ya kerja. Nah niku secara umum ben ora aran jalur ya tapi tunah binar